Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kematang urus kirsa rangsa botri kriki kaulah sakantel sakit anak turun urus itu badin libur kematang poro rawu poros kirsa sedoyo berbunyakin kaulah libur patah lepatipun patah kegaraipun kaulah seteripun nyun gongi samudro pangsami. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nyuwun dumateng para sepuh lan pinisepuh. Para luhur ingkang barasa wonten dusun Mimpiran mriki ingkang kerawatan boten kerawatan kawula nyuwun di pangestu dumateng Mbah Alum kawula nyuwun di pangestu kula badhe matkaji pangabar sarino. Katamen katampan matur para pupun den ing dusun Mimpiran mriki nyuwun selamat kalising sambe kala bismillahirrahmanirrahim ngata badama niating sun kawula nata babagan ageman agama yu ageman sandangane urip mugi kawula tansah dipun paringi agama ingkang suci ingkang minulya nyayat jagapa ketah manggih utawi ngagem japilan serananipun lawas sadata kelawan sahadat loroh sahadat lain pemusing batin ketah tunggal sawiji karacanahan kudu duweni rencana ingkang sae mugi-mugi kawula sekadang saking alam turung goseto nyuwun selamat selamat kali sing sampe kala nyuwun gunging pangestu. Ikan arso, badin libur.